Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina wa habibina Muhammad. Wa qala tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala tabaraka wa ta'ala wa syaw yawman la yajzi walidun an waladihi wa la mauludun wa huwa jazin an walidi syai'an. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas inna rabbakum wahid la fadla li arabyin ala a'jamyin wala li a'jamyin ala a'rabyin wala li ahmar ala al-aswad wala lil aswad ala al-ahmar ila bitaqwa inna akramakum indallahi atqakum. Jamaah sholat subuh Bapak Ibu, alhamdulillah ejang punika kula dirasami tasih pinilih Allah Ta'ala saged nindai kewajiban saking kewajiban kita inggih punika sholat subuh dipun tindaki kanthi jamaah, dipun lajengaken thalabul ilmi utawi sareng sesarengan ngaji ilmu agami, ilmu Islam, utaminipun kaitanipun kalih adab lan akhlak ingkang damel bagusipun tiang, damel becikipun manah tiang lan uga perange watak wantunipun manungsa. Ejang punika kita bahas tasih kitab Taisirul Khalaq al-ghururu. Ghurur iku utawi iku ghurur niku kapusan, tertipu. Kapusan, tertipu. Pernah kapusan mboten? Pernah kapusan? Kerep ndi kapusan do ngapusi? Kerep ndi? Bu, kerep kapusan apa kerep ngapusi? Impas, berarti insyaallah ya. Ghurur utawi iku kapusan utawa kena bujukan panggumya. Huwa sukunun nafsi, sing diarani ghurur kuwi sukunun nafsi, tentrem utawa tenange jiwa ila marang ma barang-barang iwa fikul hawa, tenangi jiwa kelawan barang-barang sing nyocoki hawa nafsu. Tenangnya jiwa dalam hal-hal yang sesuai dengan hawa nafsu. Jadi nak bangsa nindaki sing ala-ala kuwi atine tentrem, kuwi jenenge ghurur, tertipu. Ya, tertipu. Wa yamilu ilaihi lan condong marang nopo, marang ma barang-barang kuwi at-tabau, ya kuwi watak wantu, condong marang barang-barang sing nyocoki karo hawa nafsu. Dadi ghurur niku tenange jiwa, tentreme jiwa marang barang-barang sing nyocoki hawa nafsu lan condong kelawan hawa nafsu, napa kelawan apa-apa barang-barang kuwi at-tabau watak wantu niku ghurur, tertipu. Bisa babi syubhati syaitoniyatin, disebabke syubhatin, disebabake napa bujuane syaitoniyatin, syaiton utawa setan-setan. Jadi ghurur itu adalah orang yang tertipu,
Orang yang terlalu nyaman terhadap hawa nafsu disebabkan godaan syaitan, sehingga dia nyaman, tentrem ing dalem apa-apa sing nyocoki hawa nafsu. Wallahu a'lam bishawab. Lah gurur niku disebutke wa huwa nau'ani, lan gurur kuwi kapérang enek loro, dibagi menjadi dua. Awalu sing nomor siji gururu ahlil kufri, gurure kapusane wong-wong kafir utawa tertipunya orang-orang kafir. Gurur sing dilakoni, gurur yang menimpa orang-orang kafir, ya, sing ngeneki wong-wong kafir. Wong kafir niku kita watesi wong sing ngrasuk agama saliyane Islam. Ora tok digawa-gawa nyang wong Islam barang dikafirke. Karena wong Islam niku ora bisa den kafirke sinajan nindaki rupa dosa saliyane syirik, jer nggone nindaki kuwi ora karana juhud utawa mbangkang kelawan kewajibane. Tiyang niku arepa mendem, bahkan dodolan dendeman, arepa medok, bahkan dadi napa, dadi babonane, tapi nek ijek yakin kuwi salah, dia tidak akan menjadi kafir. Nah, jek yakin ngono kuwi cara dalan, jek ngerti dalane kapan-kapan iso bali. Alamate jek nyimpen. Jadi nak lunga dodo iki nyimpen alamat. Jadi mau bali-baline rada penak. Wallahu a'lam bishawab. Sing nomor siji ghururu ahlil kufri, tertipunya orang-orang kafir, kapusane wong-wong kafir. Ya. Alladzina starawul hayata dunya, yaiku jenis kapusane wong kafir, alladzi yaiku wong-wong kang istarawul hayata dunya, nggone nuku panguripan dunya bil akhirati kelawan ngakhirat. Bahasanya menukar dunia dengan akhirat. Apa bentuk tertipunya orang kafir? Mereka rela menukar dunia dengan kehidupan akhirat yang abadi. Kenapa? Karena bisa babi syubhatin syaitoniyatin, bujuan setan, bujuan syaitan. Famin humongko setengah saka wong kafir, bagi kok ade yo padha iki berarti ade yo tiru-tiru wong kafir iki. Iki gurure wong kafir kok ngeneki wong muslim. Man sakana ila dunia, sebagian wong kafir enek sing kapusan wujude. Man sakana ila dunia wa zuhrufiha, dhewek nen tenang ayem kelawan panguripan dunya, wa zuhrufiha lan uga pepaesen utawa ke napa perhiasannya, pepaesen utawa perhiasannya. Wong kafir enek sing kapusan wujude, dhewek nen kapusan wujude menika tertipu dengan kehidupan dunia. Nyambut gawe lali karo salate, makaryo lali karo sedulure meremok. Ya niku masya Allah seneng-seneng lali karo ngakhirate. Ya seneng ya itu aja kelatu, ya seneng kok pendak dino. Hati-hati, masya Allah jamaah. Wa ankarol baksa, disertani ngufuri ngingkari al baksa, dino ditangekake utawa dibangkitkan. Makna yaumul baksa menika dino akhirat. Kathah tiyang sing napa kapusan kalau endahe donya, kapusan karo endahe bondo,
banjur supe karo akhirat. Yen bondo-bondo sing didadweki, dunya-dunya sing disenengi kuwi besok bakal dijaluki pertanggung jawabane. Bondone bakal ditakoki, ditelesik, kok ngendi nggo apa. Dia lupa. Seneng-seneng pokoknya uripe seneng. Wong golek ditinggo seneng, lali sedekah, lali salate, besok sore uripe mung buru seneng. Kecekel mboten? Ra kecekel, wong diburu kok. Wallahu alam suwab. Niku jamaah tiang tertipunya orang-orang kafir. Tertipu dengan kehidupan dunia. Nah awake dhewe kapusan kelawan dunya, ngangsi kumawani nuku dunya karo panguripan akhirat sing langgeng, awake dhewe berarti nuruni fikroe, nuruni pola fikire wong kafir. Ngaji kalahke, manembah dikalahke, salat dikalahke, halal haram iso diatur, bener luput iso di. Masya Allah, berarti wis nuruni dudu wong kafir. Tapi nuruni persipatane, nuruni watak wantune wong kafir. Nak wis urusan donya, nak wis urusan bondo, merem. Wong meremi ra iso ningali apa-apa. Basan kaya wong buta ra iso mbedakake bang, ra iso mbedakake putih, ra iso mbedakake ireng, ra iso mbedakake ireng apa? Kuning, ora iso mbedakake lek karo ra mbedakake tangga, ra iso mbedakake bojone karo bojone tangga, ra iso. Angger rambut dawa berarti wong kafir ngono kuwi. Kok mirip-mirip yo, berarti ada yang mirip karo wong kafir, menyerupai orang kafir. Masya Allah jamaah. Asani sing nomor loro, ghururul mus'usati minal mu'minina. Lah iki sing nek dhewe kapusane ahlu maksiat minal mu'minina saka ewane wong-wong mukmin, ya awake dhewe. Banyak orang yang tertipu, orang-orang mukmin yang tertipu. Ghurur, oke, mirenge nggih. Kelawan bojoane setan. Ghurur tertipu oleh godaan setan. Faminhum mongko saka wong mukmin man lam ya'mal, enek sing babar blas ra ngamal, ra ibadah. Yen ngibadah yo sak tekane, ya. Man lam ya'mal ightiraran bisaati afwillahi ta'ala, dhewek nin orang ibadah karono kapusan karo nggone mahami salah afwillahi ta'ala, pangapura jembare pangapurane Gusti Allah. Oh, aku rasa latih Gusti Allah mau paring ngapura, wong aku mendem-mendem ngene iki ya Gusti Allah mau paring ngapura, wong aku ki medok-medok ngene iki ya Gusti Allah mau paring ngapura, aku ki melanang-melanang ngene iki ya Gusti Allah mau paring ngapura. Sehingga dheweke karem karo maksiate, karem karo dosane, karono dheweke duweni tafsir salah yen Gusti Allah kuwi dat sing jembar ngapurane. Sehingga sebab iku awake ora ngamal. Sehingga sebab iku awake ora ngamal. Wallahu a'lam bishawab. Jamaah ingkang hormati. Niku sing nomor siji. Dingendikake. Walam yadri, dhewekne ora ngerti sapa wong sing golongan pertama tidak beramal karena ndekne di tafsir Gusti Allah ki napa moho jembar napa ngapurane. Angger kawula mbok ya dosa Gusti Allah weneh ngapura ora kaya menungso.
Sehingga wala yadri dheweke ora ngerti, walam yadri anna raghbata fi syai'in min ghairi akhdin fi asbabihi. Satuhune napa anna raghbata satuhune anteng fi syai'in ing dalem sawiji-wiji apa min ghairi akhdin tanpa jipuk fi asbabi ing dalem sebabe tamaun matmumun iku tamaun matmumun kuwi pakarti matmumun kang jember utawa elek. Orang berharap terhadap sesuatu tanpa mengambil sebabnya niku pakarti sing elek. Yen awake dhewe ngarep-arep jembare pangapurane Gusti Allah, awake dhewe kudu ngakeh-ngakehke ngamal, kudu ngakeh-ngakehke istighfar utawa tobat. Kaya mangkono kuwi winastanan tiyang niku kena penyakit nifak utawa munafik. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al mukminu wong mukmin mono ya'malu bi ta'ati wong sing ngamal ngibadah wa huwa musyfiqun wajilun khaifun disartani nggone ngamal duwe rasa hale wektu ngamal duwe rasa khawatir yen to ngamale ra ditampa. Cirinya orang mukmin ketika dia beramal, mbok tahajud, mbok salat wajib, mbok maca Quran, mbok zikir, disertai ada rasa khawatir kalau amal yang dikerjakan tidak diterima. Niku wong mukmin. Ora terlalu pede, aku tahajud mau bengi sewengi, tahajud apa nglebur dosa, tahajud. Orang mukmin iku, wong mukmin iku, wong sing rikalane ngamal disertani rasa hum hale dheweke duwe rasa khawatir yen to ngamal sing dilakoni ora tinampa Gusti Allah Ta'ala. Kita beramal kemudian kita nyaman, awake dhewe terus ngamal terus nyaman, iki mesti aku ditampa. Bagian saka awake dhewe kapusan marang bujuane syaitan. Oke, adik terlalu pede kan. Pemenang dadak ngitung-hitung kalkulator. Aku sedina jamaah ping 5. Ping 5 dadekno 17 ping 5. Wetung nokeh banget iki. Ya akeh pokoknya nggih 135 sapa. Mula aku saiki ra jamaah, aku tak leti yo. Ndak ngitunge kangelan. Jadi rikalane awake dhewe rumangsa tentrem wektu ngamal, yakin aku ngamalku mesti ditampa, yakin ngamalku oke. Ketika itu kita sedang tertipu hurur oleh godaan setan. Sebab wong mukmin iku dheweke ngamal disartani rasa khawatir kalau amal yang dia kerjakan tidak diterima Allah, sehingga dheweke rumangsa kurang, rumangsa elek, dia senantiasa memperbaiki diri. Niku wong mukmin. Dadi dhewe nyaman dengan amal yang hari ini kita lakukan. Awake dhewe termasuk wong sing kapusan, tertipu. Bismillah. Jamaah yang hormati niku Masya Allah niku wal fajiru ondene wong fajir wong ahlu maksiat au fasikun utawa wong au fasiku wong fasik ya'malu bil ma'asi ondene wong fasik ondene wong fajir, wong mukmin tapi fasik, wong mukmin tapi fajir, ya'malu bil ma'asi dheweke tindak maksiat wa huwa aminun tapi hale dheweke rumangsa aman.
Gusti Allah kuwi maha paring ngapura. Adapun orang fasik, adapun orang munafik, munafik sing kita maksud munafik amali, munafik sing enten kalian tiang-tiang mukmin dhewekne nindaki maksiat wa huwa aminun, lan dirasa aman, ora dirasa wedi, ora nek khawatir babar blas. Dadekno nek awake dhewe iki maksiat kok renek khawatir babar blas, awake dhewe ninggalke ketaatan renek sumelang babar blas, iki yen tondo-tondo awake dhewe wis kapusan meneh ambal kaping 2 saka panggumbyake setan. Jamaah, Sayyidina Umar bin Khattab niku level 5 kan dhuwur Pak nggih. Sayyidina Umar bin Khattab niku nate kula pun nate jelaske ora salat jamaah ngasar pisan kuwi wae karana ora keprungu adzan. Wong biyen renek pengeras suara. Sebab anggone panjenengane ten kebun kurmanya. Kebun kurmanya menika hampir panen. Jadi ora biasane. Sehingga karena terlalu asik di kebun kurmanya, begitu keluar dari kebun kurma, saudara sahabat-sahabat sudah pulang dari sholat asar. Ngono jenengan dirasa piye ngono apa ora? Isin ro Gusti Allah, nah isin karo wong iki malah ngati-ati. Isin ro Gusti Allah dirasa menyesal niku ngapunten pomo jenengan ni rasalah jamaah pisan lho Pak Bu, kuwi dirasa piye ngono ora? Apa biasa? Kayak dene yo malah alasan dhewe. Kayak ora tau jamaah ra mbok tekoki malah guraku ra jamaah pisane mbok luruwi. Jadi semoni ngene niki anu maghrib belum mancing karena kancane bareng asar mulai nyang masjid. Mulai nesu kok. Sayyidina Umar bin Khattab rikalanipun manggihi pirsa, jamaah pun mantuk, nangis, gelo, ora mung gelo, gelone kepati-pati, ndugeni Kanjeng Nabi matur saking gelone kebune sing nyebabke salat jamaah kadar diwakafke. Nah awake dhewe kaya ndimang kaya Sayyidina Umar bin Khattab Pak Bu, awake dhewe butuh pirang kebon. Entek ora sida nggo umroh. Ya Allah, Masya Allah. Niku orang fajir, orang fasik ya'malu bil ma'asi, dheweke nindaki rupa-rupa maksiat tetep aman. Rasalat rapopo sing penting oh Pak sing penting atine. Rasalat kok tembung rapopo wong sementara mriko sahabat ora jamaah wae popo, ora mung popo bahno oh Pak popo bahno utik napa zaman dilen kan popo bahno negeran ya singgol berarti popo bahno. Ya Allah, Masya Allah. Dipun criosaken wonten ing dalam kitab Aina Nahnu min Akhlaqi Salaf, enten ulama sing dalunipun menika karana saya mboten wungu tahajud. Ora wungu tahajud lho, mboten wungu subuh lho. Panjenenganipun gelone nangis ngantek paningale bendul-bendul ameh metu bola matanya karena dalu mboten wungu tahajud. Pertanyaane jenengan nggih wonten nara tahajud yo nangis Bu, jenengan nak tahan dalu mboten tahajud enek rasa gelo apa ora? Nak ora kapusan kowe. Nak kowe omong gelo kowe ngapusi aku. Aduh, serba salah ini. Nyatane kowe langsung isok guyang-guyung kok. Lho, bendul-bendul. Ya Allah, wonten jamaah niku yang pertama. Kapusane nggih gelo ngono wae. Niku kula pendet hadis niku ten tafsir Ibnu Katsir
Niku tafsir surat nopo Al-Anbiya ayatipun 9. Niki saged ditinggal ing dalem. Sing nomor 2 kabus sale mukmin. Au niki ten luar negeri. Iktimadan ala taatil abai. Enek uga wong sing faminhum man lam ya'mal. Enek wong sing ora ngamal. Glai-glai ngamale ora pati semangat, dia tidak banyak beramal. Kenapa? Iktimadan ala taatil abai, karena menyandarkan pada kebaikan orang tuanya. Ra ngamal ra apa-apa. Mbahku kuwi lho, wali. Dalam tubuhku mengalir darah simbah. Tidak ngamal rapopo. Dia iktimad dan menyandarkan kepada kesolian orang tua. Ngendel-ndelke wong tua. Nak bondo rada logis. Iki ngamal loh. Oh, dalam tubuhku mengalir darah merah. Terus orang ngamal. Rasalat rapopo. Ya, Masya Allah. Laniku kirek dan kisah Ashabul Kahfi wae melu wong saleh niku mlebu surga kok. Apa meneh aku, mbahku wong saleh, mesti aku mlebu surga sinajan ra salat. Ngantek sing kafir barang yo ngaku mlebu surga karo lombae wong saleh. Aku keturunan Nabi. Nak keturunan Nabi ada turun Nabi kabeh no. Awake dhewe sing ngijazai malah Gusti Allah. Kono sing ngijazai kan rung genah. Niki sing ngijazai Gusti Allah Kanjeng Nabi langsung awake dhewe dijazai ya ibna Adam. Gitu. Ya anak Adam. Awake dhewe diakoni Gusti Allah lho. Rasah tes DNA wis diakoni awake dhewe turunane Nabi Adam. Mula awake dhewe yo pantes disebut Habib. Sekian. Tapi ora patut Habib Jianto. Rapa Habib kok Jawa. Sekian keturunan Nabi Adam gitu. Ya ibna Adam gitu mboten. Insyaallah. Jadi jamaah. Ada yang menyandarkan ketaatan orang tua. Dhewene ra ngamal, sithik ngamal. Dhewene sembrono karo maksiat. Iktimadan dia menyandarkan kepada kesolihan orang lain. Jenengan boten sasumelang, jenengan ra ngamal ra ngopo, syarate siji, nak ora gelem siji, jenengan derek kalih para niki. Nomor 2, jenengan khidmat, duwite metu. Nak boten sak ora-orane jenengan duit jeneng padha kalih niku jenengan mlebu surga. Ajen jenengan di jeneng padha karo niku jenengan masuk surga. Ngono kuwi. Salah apa-apa. Sing penting jenenge padha karo mesti mlebu surga. Kan ada sing ngendika. Malah enek kiai sing ngendika ngene. Sapa sing ngingkari yen fulan wis pernah mi'raj sewengi ping 70 bahwa kafirun murtadun. Mongko wong sing ngingkar kuwi kafir murtad. Duh. Mi'raj ping 70 sewengi. Siapa yang mengingkarinya kafirun murtadun. Dhewek nang kafir tur murtad. Wis kafir murtad. Piye sapa? Aduh, niki tertipu Pak. Banyak orang tidak melakukan sholat, tidak melakukan ibadah karena iktimadan ala taatil abai. Dia menyandarkan kepada ketaatan nenek-nenek moyangnya. Ono mau, kowe arep anu ngelek-elek aku. Berarti kowe neraka, ngelek-elek keturunane Kanjeng Nabi neraka. Padahal dia keturunane Kanjeng Nabi. Ya masyaallah jamaah pun. Iki mengke mantuk ngajeng paringi Habib kabeh rapopo itu. Habib sapa niku. Wallahu a'lam bissawab. Niku ikhwati billah. Dingendikake. Walam yatskur. Ora padha eling. Sapa wong iki? Qaulahu ta'ala.
dawe Gusti Allah taala ten dalam surat napa Luqman ayatipun 3 wong sing iktimadan ala taatil abai ra padha eling dawe Gusti Allah. Apa dawe Gusti Allah? Wahsyau lan padha wedya sapa nira kabeh yauman ing sawijining dina la yajzi walidun an waladihi kang ora bisa nulung sapa walidun wong tuwa an waladihi ing anak-anake, ya, wala mauludun lan uga ora bisa nulung anak-anak ing wong tuane, wa huwa jazin an waladi syai'an dheweknen ora bisa nulung males marang wong tuane sithik-sithik. Ingatlah kalian pada satu hari yang orang tua tidak bisa menolong anak-anaknya, anak pun tidak bisa menolong orang tuanya. Kapan? Yaumul jaza, ing dina menungso diwales ngamale, ora diwales karana ngamale wong liya. Wektu niku urusan wis dhewe-dhewe, wektu niku urusan wis piyambak-piyambak. Surat Luqman ayatipun 3 Setelah itu ada urusan lain. Wallahu a'lam bishawab. Jamaah ingkang hormati niku. Sing nomor 3 terakhir. Kapusane wong mukmin. Wah niki, kapusane wong mukmin. Wa minhum man lam ya'mal. Ya. Sebagian wong enek sing ora ngamal ightiraron ala kasratil ilmi. Dhewek nen kapusan karena sebab rumangsa akehe ilmu. Ra ngamal ra apa-apa aku ngilmu. Aku ra tahajud ra apa-apa, cekake tok tahajud pendak bengi. Ini kalimat motivasi bukan berarti awake dhewe ra tahajud. Kanjeng Nabi nggih dawuh ngoten, mandala ala huda, tapi Kanjeng Nabi yo tahajud ora Kanjeng Nabi. Do tahajud to cah. Kowe nak tahajud, aku ra tahajud, aku to ganjaran tahajud. Itu bagian dari dalil untuk memberi motivasi fadilah. Tapi Kanjeng Nabi piyambak malah tahajude luwe. Do salat to, kowe arep kowe salat tetep ra ngungguli aku ra salat. Wong kowe anggere salat ya kowe to ganjaran kok ngono kuwi. Tapi dekne ra ngamal. Ini tertipu. Bedone nek kita ngamal maka kita mendapatkan ganjaran setiap orang yang beramal karena jasanya kita mengantarkan mereka mendapatkan hidayah. Oh masya Allah. Ini ikhwati fillah jamaah. Wala yatanabbahi lan yen to ora eling sapa asali wong sing katelu iki, wong sing ngendel-ndelke ilmune. Ila anal ilma bila amalin satuhune ngilmu sing tanpa dingamalke. Ya kasyajari bila samarin, kuwi tepane kaya wit buah sing ora pernah ngetokake buahe. Dia tidak ingat bahwa ilmu yang tidak diamalkan, pengetahuan yang tidak diamalkan, kasyajari bila samarin, iku tepane kaya wit sing ora pernah ngetokke buahe. Nandur wit pelem ora tau ngetokke peleme, nandur wit gedang ora tau ngetokke gedange, nandur wit pugung ora tau ngetokke pugunge. Al ilmu bila amal, ilmu sing tanpa diamalke kasyajari bila samarin, seperti pohon buah yang tidak pernah mengeluarkan buahnya. Kata sing kapusan akhirnya ngamal. Ngapa Pak kowe ra tahajud? Aku ora tahajud iki cekake pendak bengi tok tahajud, ro bocah-bocah tok tahajud kae. Ngapa ora nyang masjid Pak? Aku arep ora nyang masjid entuk ganjaran 17. Wis akeh aku karo bocah-bocah. Kenapa? Pendak nyang masjid lho kuwi ngekeki aku. Gawake mulih aku nang ngekeki ding kono yang gawe dhewe kok. Gawake mulih aku. Lah kok kaya kenduret digawake mulih. Wow. Ya ini syaratnya kita beramal. Awake ngamal banyak yang ikhtiroron tertipu, akhirnya tidak beramal karena dia merasa ilmu ala kasratil ilmi, merasa ilmu nuga. Niku jenenge wong jarkoni. Mula aja dadi jarkoni
dadi jarkoni. Dari jarkoni ini Arabi. Odo dadi wong jarkoni iso ngujar ora iso nglakoni, tapi dadi jarkoni iso ngujar ya iso nglakoni. Dadi jarkoni Arabi. Isben insyaallah ngoten Pak nggih. Wallahu a'lam bishawab. Jamaah ingkang hormati sing wa minhum man ikhtara bi kasrati ibadatihi. Sing terakhir ngapunten, enek uga mukmin sing kapusan karana akeh ngibadahe. Kalih didhahar Pak, mboten napa-napa. Dahar, monggo. Enek wong sing kapusan karana akeh ngibadah. Aku pendak bengi tahajud. Aku pendak malam Jumat sholawatan. Aku pendak bar subuh sedekah. Aku pendak esok duha. Ya. Enek wong mukmin sing kapusan karana bikasrati ibadatihi. Akeh ngibadahe fadhanna annahu ahaqqu bil afwi min ghairihi. Dhewekne duweni panyangka yen akeh ngibadahke mesti luwih akeh ganjarane lan akeh kesempatan di ngapura Gusti Allah bandingke an ghairihi liyane. Mau ibadah oke kan dipamer. Ibadah itu kalau pun pernah matur urusane baina wa baina Allah antara dhewe karo Gusti Allah. Rasa perlu dilibatke wong liya ten dalem ibadah awake dhewe. Urusane baina wa baina Allah. Masyaallah nggih. Walam yadri wong sing pameran ibadah kuwi ora ngerti anna hadza madhibun satune li ikhlasihi satune mamer-mamerke ngamal kuwi mudhibun li ikhlasihi kuwi esok ngilangke ikhlase ngibadahe muwaffitun lisawabi a'malihim lan uga esok dadekke musprone ganjaran amalihi sekabehane ngamale. Masya Allah. Jadi nek sing kapusan kono ibadah uga aku ki pendak anu ki ora sah perlu diceritake. Ngamal ki ora perlu diceritake kejaba guru marang murid, wong tua marang anak. Karena ngemot maksud tarbiyah dan memberi contoh. Kenapa? Karena murid karena anak niku butuh ngerti kepiye to guruku, kepiye to wong tuaku ngamal. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.